Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulur. Aduh, tiba Noriyoyo wis tutuk irung. Wingi teko bathuk, saiki tutuk irung, meneh tutuk cucuk. Wis tutuk kene rek, bagian mangan kacang karo mlinjo. Kaya ngono ah. Iki mau sedina sepurane lho ora iso upload. Ah. Sepurane tenan lur iki mang lur. Aku sampe koyo kitiran Doraemon kae lho. Manting rono. Tukang ikan terakhir lur. Dadi ini tukang ini nyengkak nih supaya niki rampung sak red iki mang. Dadi aku tukok nang ngene banung, tuku ngene. Walah. Ora kober sampe nginceng HP wae lur, ora kober nginceng tok padahal jumane kok ndomuk. Lah iki ya mini sik urung leren nang sampean. Aku iki urung adus percaya ora. Ora apa-apa cepet tambah guri. Urung adus iki garapno payek Mbak Nem. Mbak Nem ki kepengin payek Surabaya. Kan biyen aku rene iki to, dolan rene pasti sik dolan kae tak gawake payek. Tak gawake payek ku saiki ki ngene. Mbak Nur aku gaweke payek koyo sampean kae po ngono. Iya, tak gaweke njaluk pirang kintal tak orang ngono. Alah ternyata yo sekintal wae kok bingung. Tak gaweke aku ngono. Ora usah bingung-bingung aku ngono. Iki sampe jamnya mini urung. Ora apa-apa. Yo njelal lagi yo yamin iki yamin iki. Kok yo wis cepet dinane arep yo hari kemenangane wis karek nduk irung isen. Cah, alhamdulillah. Ya apa yo. Koyo ku nek mari poso terus mari ngono ora poso ngono kita rasane koyo kepiye ngono yo Mas yo. Mari Ramadan terus ditinggalno bulan Ramadan iki rasane koyo ya apa ngono. Padahal Rio niki mek padha sedina tok iku lho ya. Halah. Sedina tok. Rio ya iki mek sedina tok. Nang aku iki ndelokno ndi-ndi iki wis padha ruwet butken sepi seminggu sing winginane. Wis mulo ribut. Ana sing tuku panci, ana sing tuku toples, ana sing tuku wadah. Wis ra karo-karuan. Aku iki lho nang pasar mek tuku apa? Brambang bawang Lombok iki mah diteri bojone lek Supri. Ora tuku. Wis tenan iki. Tapi iki anyar lur iki lur. Yeah. Aku mangki to iki dino-dino bodho nganyari iki lho tuku iki. Mergo besek wis padha dobol. Ngerti dobol ta ora bodol nek kene ngarani. Nek cara Surabaya dobol. Iki mangki tuku iki 35. Terus iki mang Lombok iki mang aku kira 12. Lah kok ujug-ujug bojone lek supir iki teko sawah iki mampir mrene. Tak duwit iki ra gelem lah Lombok jare. Ora timbangane aku tak buak lho. Ha nek sampean buak grene ra apa-apa aku iki ngono. Diwehi Lombok angger urung entek wis diwenehne urung entek diwenehne. Iki mang tuku brambang lur. Mosok engko bodo-bodo kluthusan nang gone warung ndelek brambang. Tadi iki mang tuku sekilo. Nung kene sekilo 40.000 brambang. Larang. 40.000. Anggit e. Mbok nek ora katene bodo ora sudi aku tuku tenan, mbok ora brambangan tak ya wis. Napa, Dek? Mati kene ono lakone, Rek. Iki lho, lakon teko. Mbak Iis. Ya. Kowe iki mangki tak blok-bloke. Oh. Kuwi ana wong edam sandal. Oh, alah. Apa sih, Dek? Iyo ngaji yo sik bar bodho ta wong bodho-bodho kok budal ngaji. Eh? Kene iki lek meh piye? Ah kene iki kan pengen badhok payek ngenteni rong dino. Ayo slak ngiler. Ah wong ngidam slak mana? Piye is carane is lek meh kene is? Ya kuwi mau jrajrene iki ndak kentel. Digoreng dilumi apa kok lek. Yo yo dilumi ngono kuwi nek arane. Dilumi ku dilumi iki dinganu. Dilumi iki ngene kok enggak cara ngono. Dicetaki ning sitok-sitok ning wajan. Yo. Heeh. Ning wajane ora gedhe-gedhe, lengoe ora oke-oke, yo is yo. Lengoe iki sithik-sithik, ning sitok engko nek rada setengah matang dintas, setengah matang to is yo. Heeh, setengah matang. Heeh, engko nek sitok setengah matang dintas, ale gorengne sisuk, le garingke. Acara wong kepengin gak salah manak. Kepiye? Ora babar pisan. Lah ngene iki 2 jam weber kok sekilo. Heeh. Sekali jadi boleh. Sekali jadi rasa sesuwe kok ya. Ndadak ngidam kok selak kepengin rasa turu. Enteni peyek. Nah, ora nyawang ya lur ya. Megane ambek ngirisi aneng kok kepiso tanganku. Wah si dok rajang tenan ki nek ora ngematke kene sing penting cocote muni lur. Engko nek wis liyo aku tak njaluk sepuro rek. Saiki muni cocot-cocot. Lambene. Cutuke. Tutuke niku lho Bu, ampun kasar-kasar. Kan tenan nek ten Jogja niku tiange mboten enten sing kasar. Ora apa-apa wong aku ora wong Jogja, wong Surabaya. Iki gak ngono ta, Is? Iya. Nah, iya ya mono ya mene kepiye aku ning ngomong ayo. Aku kan udu wong Jogja yo.
lembut-lembut. Ah, lembut-lembut kayak tepung terigu. Tepung terigu. Kepak kupung kanji kemerica. Ya. Bumbune bawang putih, tumbar, kemiri, kencur, godong jeruk. Ora ngubrambang ta kuwi? Ora, bawang putih, tumbar, kemiri, kencur. Iku ning kepeng nggih menduwen ta. Oh iya. Mamakmu arep grinting apa ora? Grinting ki apa? Tak campuri kok mbek no a, mbek no. Apa grinting, Bu? Grinting ki apa? Grinting iki alat drago. Drago ki apa kuwi? Astagfirullahalazim, murang cili-cili ning giaring. Ora. Oh, anu apa? Ebi. Ebi. Ebi ngerti? Cilek-cilek urang putih warnane. Cilek-cilek urang putih, ane garing. Ro, ebi. Iki nggo gawe payah. Nek ebi ku persoko tunggalane iku umi. Oh iya. Abi ku. Oh, abi to iku. Oh, ayo boleh ya. Ayo. Akaran cek Arab. Arab apa? Arab lho tibake. Ya wis nek Arab iki tak gaweke ngono lho. Arab boleh kaki. Karang kaki yang ngono kok iya kan ngomong. Ora bilang. Berarti tuh gak teri medan barang apa boleh? Oh ya seje nih teri medan nih kan kaya iwa. Maksudnya kecil-kecil iwa gatul kae. Nah ya ini ora kaya uwa. Separuh-separuh ya. Coba cang. Cek perkenalan wajah niki. Seumur-umur belum tau gue meyek. Jadi ini kisah kenalan, bro, lengket, apa apa, aku lah yora. Sekarang ya saya perkenalan. Nah, karena saya ini loh, is pesanan payah sak munung wamba nih. Iku kiki wong situ, turun sing liyane, gurung kok, Banung aku, sing sedang loro, sing besar satu, turun mana, Banung aku sing cilik dhewe, telu, kok gede nih siji. Wis, meneng kok gurung sing liyane. Dadi ki nandangine yo macam-macam. Kowe ngerti apa? Nek nggiling ki kacange 5 kilo kacang kae. Kae njuk tak kemasi, ya. Liyane do turu jenengane sehat. Lah tenan ki berjuang tenanan iki. Berjuang, berjuang. Ngene ya Ilis. Berjuang. Mendek-mendek ki gara-gara wis ya, Bu ya. Apa jenenge? Aja ta, Dek. Gara-gara lek sing remek ki kae lho. Oh, wong Hong Kong ki tau pesen kepengin to. Akeh wong Hong Kong Taiwan ki ning mesake is remek. Ngene wong iki jan iki ra piye-piye. Ora apa-apa, Bu Nur, enggak apa-apa. Wis penting aku rasane peyeke Banung ngene. Ha ning sing aku ki ra tegok is jenenge peyek iki nek ditoto ning nggone toples kae iki kan ringi-ringi kae iki antro to rongga-rongga to. Barang nek remek dadi peres dadi peres sak menene kae ana toples iki. Ha bayangno sih to regane 50.000 kasarane iki. Agak yang ngenes ya ketewa oleh payah remuk di semangat di sendok ini. Aduh, wis pokoknya langsung tak stop iku payah Nanti pecel sambel. Nanti pecel, maksudnya iku ya wis sambil pecel, cuma terus ke sambel ngono wae. Terus ke sambel ini. Wis akhirnya tadi ini gaya sambel iwa asin. Ngono-ngono, oh. Sampai ditutupi kerdus. Soalnya bengkak nyiprat ya dek ya. Mamae, aku tak tangan kesini. Kok kayak gelombang, gelombang yang gelombang asmara. Karena wajan nyinyin kan mah cepet ya boleh. Doa ayo enak, kayak gini wajan yang gelingin tenang. Nyinyin kayak biasa. Mas dewi kan mah yang biasa kalau ini wajan dipungun kayak lo. Tapi nak telepon yuraiso. Melayu tambang runtel tadi sih cikong kademen kayak. Karang kada boleh. Oh, angkon njuk wis suwe iki karang sik penasaran to dek iki. Penasaran. Ajane lah, kita mung kowe dhewe sing penasaran. Kowe iki kepiye to? Ajar kae lho, njuk kene kene njuk ra nesu pisan. Karang kudu ngerti anten-antenane iki wajan iki anten-antenane kepiye. Lho, jeta sing linyim lho. Kok suwe-suwe iki ndelosor dhewe, wis rate sungkan-sungkan. Ini iki cek isen-isen ngono lho is. Cara wong iki. Aku iki mau wis mari gerot is. Wis ra gerot. Wis ra gerot.
Lah ngono sing kon ngicipi tambaran. Ya kan abang-abang lambe ngono lho. Yo iya. Sawang anak wis dintas ora ditawake yo. Heeh. Jerumusno iku jenenge. Yo ora, ora menjerumuskan. Kok yo engko jane isi muni ngene. Ya engko ta bule. Ket mari goreng ngono yo iya. Salah. Jalan sik apa bule ca jalan ngono. Iya. Seduluran iki ndise ngono lur, guyub rukun, ayo padha sayuk kabeh ya lur. Sing penting iki apa ya nek wong seduluran iki ayo padha ngerti ya Mbak Nem ya. Nek kene ya Mbak Nem. Pokoke sing guyub rukun akrab mantep wis kuwi sing digoleki. Nah. Dadine ngene. Madep mantep mangan melu Mbak Rainem. Mantap tenan iki. Ana iki ora tak gedeni lho ya cilik-cilik wae men mlebu toples tenak. Nek cilik-cilik iki rata. Nek cilik-cilik iki ora rata. Tetep wae mbrongkal-mbrongkal wong isine kacang rata. Piye rata iki? Rata iki meninggal nggon aku iki. Burung, rata iki lur kae lho. Wah, nggon aku ki rata iki meninggal. Mbak Epi, kelingan pasu rata ora? Rengose twing-twing-twing. Kilo tutoriale gawe tak make. Gawe piye? Hanya balik. Iki kok iso kuning putih iki. Ayo diwedhaki to, kok ya wong kepengen ayu kuning ya wedhaan kok ya kowe iki piye to? Ora wong sing. Ah ya. Ayo ana iki make wis tak kei. Kelly. Es glow. Kok putih ya iki? Biasane aku ora putih ngene iki lho. Ketandane iki malah dadi ora putih. Kurang munjuk iki. Apa ya? Heeh. Kok kurang munggah ya? Heeh. Susah ya. Heeh. Nek wadane gedhi penak.
Serah ya, PN ini susah. Ini mau masih gampang banget ya. Kita susah ya, bener. Ini kan. Lagi mah kayak Pak Wan ya, Bu. Ayo ini enggak Pak, mau kayak Pak. Iya, Bu lagi. Tapi ya. Kadang jawab. Heeh. Nah, aku nyemil, Lur. Kurang munggah dene iki, Bu ya. Kemunggah. Munggahnya lho kita. Parah dene iki, Mas. Tengah-tengah. Oh, aku makan langsung menegi ya, cemburukan ya, padu menegi. Ya, aku yang keluru. Yang keluru menunggu tekniknya ya, bulu. Oh, begini. Ini dibalik, Nara, bule? Ya, itu gak balik kok ya, Nara, kosong lagi gitu. Ini masih bisa masak, Is? Urak, kaki kini masak sih diandal ke aku ya. Apa? Iya, aku bisa diblok foto nih Rofi karena Mbak Si ya. Tapi aku gelem gelem ya boleh. Oh ya? Aku gelem gelem. Gelem gelem ya nanamu. Kadang pinter lagi nih ada tuku apa online kalau boleh. Kau ngajak aku, iya saya terkena jebol. Pasti kau bayar ya aku boleh. Tuh mana? Iya, enggak tak jual duitnya. Tidak mana? Orang dijual. Ya wis ora dicoli yo, lha aku ora ndek duwit. Ya aku ora tega tak beli yo wis. Padahal aku ora ndek dhewe jane. Mari yo kok piye? Yo wis rasang. Ah yo wis lara popo. Tukule. Wis iki lara boto sih. Wis dijak mentu dong. Buru aku mau dijak mentu ning sidakung aku pegah. Aku wae. Nang ndi bule? Eh tuku ana. Aku tuku aku daster lan tuku ngene. Wis bayari sikek yo. Coba sih jingkas no. Si jingkas ya, di tengah-tengah. Yang mau diomongin beli ini kini. Ayo. Ini ki. Iya. Ini kita beli. Nah, aku ya api. Iya. Mama kalau tak tenteng-tenteng. Tenteng-tenteng, apa yang ngundang ke buahnya, tenteng-tenteng. Suwan ya, anak aku sayang anu ya. Nek ya aja bebek iki. Heeh. Heeh, ana bener sok muni iki. Kulitmu iso cepet yo. Sandi. Geret ngono wae. Wes ahli kulitmu. Heh. Nek arep enak renyam, iki nek tepung terigune, tepung kanjine iki padha rasane. Oh. Berarti 1:1 ngono. Nek iki kan kanjine kanji biasa, kadine kadang iki rada susah garing ngono kuwi lho. Nah lor iki Mbak Iis iki tutukno oleh meyek ya lor ya. Wis ta cukup sak mene wae videone Banung ya. Aku ya tak ambek nutuke engko nek iso tak tambahane jladrenane kena nggo Banung. Ngono ya lor ya. Ya wis dilungkas mari ngene wayah sahur lor. Mbok iki engko aku sahur karo apa iki wis entek kabeh panganane. Ya sih jam 09.30 kok sahur piye to? Ayo sing dipikir iki sahur Mas. Sekarang ya poso. Niki engko ora ndek duwe mie, iku teng crentel. Lah mie meneh. Ora urus sampeyan nek kene nggo sahur ta? Iya, mie wak peyek. Hah? Mie wak peyek. Apa tang?
ya. Wis sembarang wis iso. Njuk wis lah. Heeh. Ya wis ngono kaya ora donga dino wae, kadongane dulurku kabeh nek ndi wae gone. Muka-muka padha seger waras kabeh, ado blaine barokah rezekine. Amin. Ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karang iki ambekane nek kene kok kaya kate pedhot dadi meneng dilu.